Assalamualaikum ya ahli kubur. Waalaikumsalam malaikat. Kowe tak lokke ahli kubur kok terus mingkup raimu. Eling Mbah Jiyo aku. Mbah Jiyo sapa? Pun wingi wangsul. Muga-muga dadi sing husnul khotimah amin. Amin. Dadi nek ahli kubur ki aja wedi. Karena untuk menghadapi kematian supaya ora gugup, ora gagap, menghadapi kematian dengan riang gembira. Itu sering-seringlah berdiskusi tentang kematian. Mergo wong urip ki mesti bakale mati. Lah kok ngrembug bab mati kok wedi iki terus piye carane golek dalan manis sing pati. Lah itu lho Jol, kita hal sepele ning. Dadi upama kowe ngopi ning warung sing diruk mati, kowe pesen karo bakule, "Yu, sok ben aku mati gaweke patok gambar apa ya ben lucu." Lah ngono kuwi kae. Nek omong genah, wong mati kok menyambut riang gembira. Moden parwe ora wani lho. Riang gembira. Ana tapi mati riang gembira. Riang gembira kamu datang. Ya ora ana. Ning dinggon ki ya sedih. Lah, mula ben aja sedih men siap menghadapi kematian, seringlah berdiskusi tentang kematian. Wong cah sekolah meh ujian wae nganggo les, nganggo ujian latihan. Dadi awake dhewe sok latihan sering berdiskusi. Mati kuwi apa? Sok ben nek bar mati piye awake dhewe sangune wong mati iki apa? Yo mati ki ora wedi ning kongkol lah, ngene-ngenean jek apik-apik ngene lho. Walah iki nek wah. Piye? Kaya sapine Mas Mugi. Lorak-lorok ngentekno dami. Nggih. Menika sowan wonten dalipun Pak Mugiarto. Sugeng dalu. ST Sarjana Teknik. Alhamdulillah ora beda karo aku, kula nggih ST. Sarjana Teknik. Kulo sarjana teknik. Heeh. Kula sarjana teh celup. Pambing. Kowe ndagel ning desamu dhewe ora isin ngene. Ora isin wong dhuwit are. Tak kira jogetan di manis-manisnya didelok tanggane dhewe, tak kira nek isin jebule kok ora. Ora, wis sarapku isin tak pedhot. Nggo mbayar incus barang apa? Bojomu ya ndelok ngene iki. Wah, mun tak suntik obat tidur. Kacau ndelok ra karu-karuan. Iya. Waduh ngentut mlebatno gedhek e. Ning aku seneng lho kowe karo bojomu ketok harmonis. Ah, jenengan iku kok. Walah ning mall ning swalayan mok gandeng ae bojomu kae ketok nek romantis. Kula gandeng niku kok ora perkara romantis. Romantis? Iya romantis. Lah kok gandeng ketok kasih sayang kowe bojomu ning ndi kok kentul kok gandeng. Iku ora perkara kasih sayang. Lah apa? Lah kene tak culno njukuki sembarang dengah. Masa tenan tau tak jak ning swalayan ngeri. Bojomu kuwi bojone dagelan kondang ngempet dompet isine ATM. Heeh. Ape wayah blonjo. Kek kok mubang-mubeng gene ta, Bu? Ngene kok mall jare lengkap. Lho, golek jeruk kok ora ana. Dong jeruk kok ora ana, dong salam ora ana. Kok komplit ning gone warunge Mak Giar. Lah ning mall kok golek godhong salam. Ambo. Ya itu dinamakan anu apa jenenge? Wong kali ombe kedolah apa le, Cacah. Kok iso ndelok kabeh nek esuk aja liwat ngono iso. Greget no. Nek liwat arep takon meling kok kaya Antasena liwat omahe Durna ki lho. Pripun? Nggawa krikil cilik-cilik do matake gendeng cetok. Gendengku ora tau gedeng larang kok, Mas. Dipatak ana boto ya pecah. Ya ora pecah. Matur suwun Pak Mugi, niki acara napa niki Pak Igit? Loh, niki aspirasi dari Pak Mugi selaku anggota Dewan. Alhamdulillah. Memberikan pertunjukan seni tradisi pengenalan wayang. Nilai-nilai kebersamaan, persatuan, dan kegotong royong kepada masyarakat. Alhamdulillah. Pak Mugi niku biasane nek entuk apa-apa iku ya ming kalenan, Bu ratan ngono piye. Saiki ndelale nganggo wayang. Bareng Pak Mugi roh ngene-ngenean. Iya, wayang iki apik. Sok ben nanggap neh. Alhamdulillah Pak Gunase wilujeng dalu. Terus apa meneh wau? Mbah Mursid. Mbah Mursid. Endi ya wonge. Nggih. Mbah Mursid. Ibu wau pun WA kula. WA piye? Jare kowe ndek parikan ning Mbah Mursid? Kula. Heeh. Kaya pari kesit arep ngarit. Terus Pak Mursid nyuwun duit. Kowe ning kecamatan wis diwenehi ngono kok. Dereng kok. Munine kingko kok. Kaya
Sembah nuwun Pak Mursid namung guyon jenengan siapke nggih. Kanca-kanca Mbah Mursid saking P3 terus Mas Agus saking PKS. Oh, Mas Agus Wilujeng Dalu saking PKS. Komplit. Niki diarani jenenge ana tetembungan kang jumbuh kang ginayuh. Kebersamaan biru. Bisa rumangsa nek dhewean ora bisa apa-apa ning bareng-bareng bakaling mulya. Amin. Ngene ku tepuk tangan ben pantes le. Iki mau wis aduh. Kowe tak adahi kresek lho lek kowe. Wong anggere diguwak muleh neh. Ki wong apa kucing? Ambul kok ya gregeten. Iku nek ora diuntir ndase muleh terus. Oke, alhamdulillah. Pak Mursid gujeng mboten gujeng ra ketara. Lah sebabe Lah piyayine ketutupan brengos ya, Mas. Sembah nuwun. piyayine grapya. Grapya alhamdulillah. Nggih niki yang dinamakan dinamika kebersamaan ngeten iki Mak Cangik nggih. Wah, lambemu tek ngerti dinamika barang. Lho, niku winginane Pak Mugi telepon muni dinamika. Kula nggih tak terok ah. Dinamika artine apa? Pak Mugi nopek, Pak. Alah. Winginane dinamika. Walah sinden kok sak kandang go kabeh. Siro lupat songo walah. Kowe bareng ngerti sinden iki terus nyawang bojomu piye? Alah Mas. Wonge watake ndelok. Ayo ngomong piye? Rondok klawu. Sing rondok klawu sapa? Bojoku. Engko nek ana sing laporan kowe tundung minggat lho. Alah, sing penting aku rak emoh. Wong aku gampang wong kok serba gampang alhamdulillah. Mriki sakniki banyu pun do mlebu genuk Pak Igit. Mboten usum nitik-nitik, nggawa klenthing antri jligen. Sakniki pun mlebu genuk alhamdulillah. Piyaine resik-resik. Kenal. Mbah. Delok aku kok kaya ora tau roh. Kok kaya nyawang gerono. Lah nggih. Kok kaya roh apa ngono lho. Tanggam. Lho mriki niku punya ciri khas luar biasa. Ciri khas kali Ombo Lampung niku bahasane bahasa biasa. Mriki ada datarannya, Pak. Piye? Neng ndi mau kulon. Itu ya ciri khas luar biasa sak sulang ora ana. Estu. Neng ndi mau? Neng kulon. Harus diuri-uri dilestarikan aja nganti punah. Aja ngantek punah. Apa saiki mbemene Jakarta rong dina mulai diomongan bahasa Indonesia sampe anake. Piye nek wong? Jangan nangis, Bapak lagi ngarit. Mangkel aku. Adek, pintunya ditutup semua. Sarapan ya, Mama mau icir. Ya, basa Jawa ki wis basa Jawa wae. Dadi kepenak Jawa ki mulya, Jawa kuwi sugih. Jawa ki kurang apa to? Ora ana kurangan apa-apa. Mungkin kurangnya enten Pak Gunase, Pak Mursid, lan bareng-bareng ngono. Kersane nderekke donga. Tanjake presindene nggih. Sing pundi Pak Igit? Pak maca layang pirang-pirang nggih. Nyuwun lagon Sinom Grandel Semarangan ikut manggung dipun bawani saking penggemar Bapak Sigit. Oh. Sinten menika? Iki ora ana jenenge cah yo. Ora ana jenenge, ora ana papane. Iki oh dungane. Oh iki kop surate saking DPRD. Iki mesti kanca-kanca dewan iki. Iya dewan. Nggih. Dewan to, Dewandi. Sing dalu Pak Dalang nyuwun gending podang kuning ingkang nembang Mbak Yosi saking Mbah Trisno Jatal. Atur Mbah Warlan ingkang wonten Samarinda. Alhamdulillah. Nggih, sawerane transfer nek iki genah cetha. Nggih percaya. Saking Bapak Gunario nyuwun gending jineman tretek ciut kare jineman uler kambang. Waranggono Mbak Sulis. Wah, nggih. Sulis lover. Heeh. Saking Pak Gunario, Pak Gunario. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderipun Yai Raman nyuwun. Lah iso maca ta ora kok gembruduk lho. Barang maca. Tulisane rapet angel ora karuan kok. Endi ra ana Kualik. Oh, kualik. Nah. Aku yo ora iso maca. Alah. Tulisane nyuwun lagu Joko Tingkir.
Alah. Wo ya. Nuwun sewu Pak Igit Joko Tingkir mboten angsal diputer nembe teng rumah sakit. Kok iso? Kakean ngombe dawet. Oh iya. Saking Mbah Raman, nggih, sembah nuwun. Nyuwun nggih lagu-lagu karya Pak Sigit Arianto, Tali Tresno ugi sembah nuwun. Jin. Wah, kene iki wingi kono ketoprak mriki telunggon wingi Pak ketoprak. Dian. Ketoprak pedet. Kok ketoprak pedet? Mriki anggere pedete sapine manak nggih nanggape ketoprak. Ora ketang gentura ngono. Gentura tok ngoten niku. Kok adon yo tak tuk. Ora ana bakule blas. Laire lakone Saridin iki. Nggih mesti. Niku minangka tandha syukur budaya adat mriki sangat luar biasa. Dadi apa-apa disyukuri. Bar panen mriki nggih do bancaan ngalungi, ana terus napa nika jenenge tandur niku merupakan kabeh. Alhamdulillah. Ya disarati Pak Mugi ya ben nanggap wayang, nanggap toprak, nanggap campur sari. Komplit. Nggih, muga-muga amin. Dilengkas Pak Lurah latare wis diambakno niki menawa ya pemboh lapo-lapo iki. Nggih. Coba diwiti saka presiden mantanmu biyen. Jenengan iki. Manjenengan Kyai kali apa beda pirsa. Nek kowe biyen nate sambung tresno karo Mbak Eni. Niku wau cara jenengan WA enten Mbak Eni kula ra teka. Tenane kowe. Estu. Lah piye pacarmu to? Pacar tapi Lah ngopo? ceriwis ra karuan. Kok iso ceriwis? Apa-apa kula dilurui, untun kok merangos klambine anu ngoten niku terus saya. Ning pasangan ning panggung serasi. Ning kula niku tetep cinta, tetep tresna, tetep sayang sakniki niki dadi kanca, dadi dulur golek pangan. Amin. Coba Mbak ini jemeneng. Wah. Turuk. Wilujeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian ketoprak Jati Birowo sing nyarke bukan. Oh bukan, nggih bukan. Gebyar gebyur. Gebyar. Ora gebyar-gebyur. Bukan kok goblok. Gebyar. Kentokane. Biar biur kayak wong adus. Wo ketoprak iki gebyar to. Biar. Kali ombo ratune nanggap ketoprak. Muridé Mbah Kucing. Kentong. Wah, muni jebule. Aku nek nyawang kentongan iki rada piye? Eling harta karun. Dalu menika pagelaran Sandiwara Ketoprak Jati Birowo mendhet lampan Sri Tanjung Sida Paksa. Sri Tanjung katindakaken dening sederek Eni Wulandari. Mantuk. Mengarep. Bintang tamu sederek Julang. Dalu menika sederek Julang minangka bintang tamu mandhegani kadhapuk dados ula. Mboten ngemungaken ula nanging ugi dados patih Sida Paksa. Dobel bayaran. Kados pundi gancaring lampan dalu menika sugeng mirsani ngantos purnaning lampahan Sri Tanjung Sida Paksa. Apa kok Mercone mlempem. Ayo adegan latihan Ning taman. Ngomong. Kok mbok kon ngomong lho kelire rung dibuka. Wo, lah iki double ngerek clear so. Kowe golek cantolan sing bakoh. Cantolane nek gedhe kan bakoh. Melarat.
ngomong. Kosek to. Iki rakean. Udarasa kangen karo aku. Sing apik kene penggemar ketoprak kabeh kali om. Nggih. Wong sawetara suwe aku ditinggalke Kang Mas Sito paksa. Kaya ora enggal kondur to Kang Mas. Tanjung wis kangen banget kali panjenengan. Kang Mas itu paksa. Ngopo kuwi? Iki ketoprak nempe metu ra angok-angok. Pilare. Menapa panjenengan boten ngrasakaken kapan dateng kula Kang Mas? Kamangka wis ana semulan kok ya ora enggal kondur Kang Mas. Tanjung, Apa ya ora ngrasake kangen karo aku Tanjung, Kang Mas? Tanjung, Panjenengan menika kok boten ngaos. Kula Tanjung, Kang Mas itu maksa. Tanjung. Aja emosi, rol ora nek emosi. Lah kok lek Karo ngalamun dadi gak. yo ngalamune ning suwe-suwe rak yo krungu to yo. Kang Mas. Aku teko. Batang Mas panjenengan rawuh. Kakang Mas. Lah, kok ini ngomong- kok ape rolip jati biro ya bloke ra karuan. Kakang Mas. Dudu batang. Sanes to. Dudu batang Lah aku Mas. nyawang wandane kok batang. Wah, ngene ya tau Kang mbok. Mas itu Pak. Aku Tanjung. Panjenengan kerawuh Kang Mas. Kang Mas. Ngopo ijo? Wedi to nek bojomu nusul. Bojoku nggawa boto mau. Tanjung. Kang Mas. Satenanipun Kakang wis kabang. Kakang kangen. Ning bareng bali. Jak mboten rena ing penggalih wonten menapa Kang Bareng Mas? aku bali ana ing kepatihan. Atiku rasane acuh Tanjung. Amarga Ban. Juga tembak toprak ya. Sito paksa. tumindakmu gawe kuciwaning ati. Tanjung menika tumindak menapa? Kowe ora rumangsa tumindak luput. Kowe ora rumangsa tumindak luput Tanjung. Boten Kang Mas. Kadanging atiku dadi tepo tulodo. Ning kowe jebol ning jero sentong daki. Kang Mas. Kaya ulo tenan ya. Ban. Baktiku coro. Batik. Anggotane ya mung kitok, dadi Ana ketoprak murah yo iki tok kok. double. Kok panjenengan malaka kemawon Kang Mas kula menika sampun tumindak. Dan aku ora walaka. Nanging piye? Kok sapa-sapa mbok uring-uring iki lho. Ha iki melok halah jare. Tanjung,
Yen aku ora walaka ning kudune tanggap ing Sasmita ayu. Kados pundi Kang Mas Tanjung menika boten tumindak menapa-menapa. Kang Mas. Tanjung. Kang Mas. Iku apa? Kang Mas. Kang Mas. Iki padha ae. Diajar, Jol. Diajar. Ora sapengingisan. Aku ora bakal nibake welas karoku. Weh, Kang Mas. Trocoh Kang Mas. Wo, dune jolang. Tanjung. Kula menika kunjung priyani kalih singkat. Katokku rupane pink aja mbok singkat. Nggih. Kang Mas itu Mas. Apa? Kula nepaken apa Kang? Kang Mas itu Mas. Estu kula boten tumindak menapa-menapa. Yen pancen kaya ngene kedadiane ayo ning kiwan. Meh ngopo? Lah iki ndak sing nganti muntir. Ndas apa? Ndas wiron. Oh. Lah kuwi sida paksa sing kejem. Lah terus Bu, blatak-blatak. Contoh tak contoni sik. Wah, kowe iki ngetoprak ora penuh penghayatan. toprak iki murah ae kok cah. Jenenge Toprak mulek kok ora ndang bloko. sida paksa iki kaya ngene, to contone. Oh. Nek karo grenjeng apik aku rumah Aja sih. Grenjeng. Sri Tanjung. Katimbalan dalem Kang Mas. Ora usah dadak sliramu. Duweni ulat manis marang pun kakangku. Penontone ning kono drijine ngene, Jol. Aja nganti ketoprak penontone ning kono drijine ngene kuwi kleru. Lah. Kuwi trik. Toprak goblok. Goblok. Manut atur abdi trik sandi sliramu tumindak sedeng tumindak selingkuh lawan Jeng Dipati Silwati Krama. Ya ora? Boten Kang Mas. Kira sakse lah. Ora nyono orang lagi jebol tinemune kowe wadon kendho kembenmu keparat kowe. Boten Jambak rambutmu kowe Tanjung. Loro. Kang Mas sakit Kang Mas. Isih loro atiku kowe tumindak sedeng kowe tumindak selingkuh. Wong wadon keparat jambak rambutmu kowe Tanjung. Ampun Kang Mas. Ora butuh Kula tangismu. boten tumindak Ning aku butuh jujurmu. Kowe tumindak selingkuh, iya. Aja goro jambak rambutmu kowe Sri Tanjung. Rumangsane apa? Estu kula boten tumindak sedeng Kang. Ora tumindak sedeng. Piye jalane piye? Sita Hadi Krama sida paksa ngene iki. Blak-blak. Telek. Lah ngopo kok nesu kowe? Jambak tas akal Mas. Lho, Tas. saiki Lah nek dijambak. dijambak ya kudune nyedak to. Lah nyedak kowe rono termuter-muter maplek. Lho kowe tok tapi anyel aku malahan. Ngapa? Lho ngene malah kaya njinjing kirek kok. Lho, ketoprake disayang penonton iki kok kono ngrangkul cukup drijine tok nemplek ngene. Engko. Wah, kirek kok ngantek dipunuk. Mangkelno wong. Ya rasa Memang ngono seni kuwi. ki angel Bu Eni. Dadi kudu apa-apa nganggo rasa. Ora gur kudu ubat-ubat. menjiwai. Nah, ngono lho. Dadi kene iki wong ahli nanggap ketoprak. Ahli. Kang Mas. Wis rampung. Apa ta? Aku wis ape meh ae aku. Meh apa? Aku ameh semaput neh jambak rambutku. Jambak Eh, rambutku. jambak iki dhuwur. Lho dene muring-muring ya sembarang. Sak kecekele ya. Wah, muring-muring kok milih ndase. Ora ono wis sembarang. Mok jambak ora meletot kabeh. Walah. Urek. Urip piye? Ah, nangis. Pane jambak aku tak idoni. Ndang lah. Mangkel wong yo.
Jadi nanggap wayang komplit Jolo ya ana wayange, ana toprake. Wis delok wae. Alhamdulillah pokoke. Iki permintaan sing nggo syarat ki mau Pak Buki Sesideman karya Mbah Sukron Suwondo. Bar kuwi engko podang kuning Mbak Yosi. Barang nek karo kanca-kanca Cakranerat apik kabeh kok. Ayo, heeh, jensete Gus, dicek ya. Iku lho jensete. Murupe kurang padang. Lho Nek sampean nyambi nunggoni genset to? Lah kok mbok kandakno aku mesin ora mudeng. Lah wingi nek nunggoni genset nganti keturu. Iku iya. Wiwitane. Ya coba berdua karo Mbak Utari ngene ri. Sing pundi Mbak Utari? Menika sing ana kukule. Oh. Masa kukulen to? Walah, kok kaya Lah apa? Andeng-andeng. andeng-andeng. Tengah irung niku to? Lah pokoke diawur ana kukuling lah. Wah, Dik Utari. Alhamdulillah seger nggih. Wah, itu gerajek ana Megiono 20 kotak nyandak iki. Padane kayu to. 20 kotak ki ora kayu kok no. Ati. Ati kok grajekno. Piye to, Mas? Kok jenengku mbok leh Thomas? Mas Jola. Lah, Karo Bu Eni pilih sapa? Lah kowe milih Mbak Utari apa Mbak Eni? Mbak Eni apa aku? nam iki. Iya. Terus Anget iki. Mosok anget. Niki ngempit ndoke mateng kok, Mas. Nggih, wingi ndoke jolange tak kempit kisut to. Lah kowe rak takon 10 menit, lah kok suwengi? Nah, nggih bengung mike malah. Wiwitane Sesideman diwiti saking Mbak Eni riyen, ya Mbak. Monggo, Mak. Astagfirullahaladzim. Aku ambung akhir mari kagetku. Ambung yo njok kono nyapa kok aku? Lah kene aku kaget mbek kene iki sinden ta warok. Dehem, Mas. Dehem ki yo. Aku iki ngono dikira banci kok. Ah, yo ora trake iki sing tranyaan. Wong dehem ki iki asline ayu-ayu karyawane Pak Mursid. Jen iya. Gemes to mesti karo aku. Tenan. Kudu ra nganggo klambi ya aku. Kayak mulai diamuk bojomu. Kaosan. Kaosan. Wiwitane. Mas. Lho, kancamu ki. Pak Mugi cek pekno uyah sithik, Pak. Dalanem ora kene liwat kono, dalanem kene ora liwat kono. Masalah. Ora apa-apa to, Mas Jola. Tak kira ku mau rak murid Mbah Dul Rahman. Anderek sang pake. Oper Mbak Utari. Bucahe pinter, meneng, kalem. Pinter golek dhuwit lho. Iya. Kaya nom-nomanku. Lah. Nyapa, Mas? Muni pisan kas tak tahajud aku. Lah iya kaya nom-nomanku to. Ya apa, Utari lenjang glengah-glengah lek nono mamu kaya. Maksudnya menenge lho. Meneng ngene. Bodi kaya tewel madak-madak. Tewel ngebruki raimu. Kok kaya ora mungkin ngono to, Mas? Isu aku teni tewel aku seneng. Di ngat-ngat diduliti ngono genah. Terus kiri ya. Sawan menyang kota gedhe.
Oper Mbak Eni. Karo dirangkul Jal. Amen ketok mesra ngono. Kula Karo Mbak Eni lho. kula ajeng rangkul Utari dirasani ibu-ibu. Napa Mas? Ya. Silang jejer Utari kayak suami istri muni. Rupane. Napa nggih Bu? Nggih to. Mboten ka lho. Lah sama aku kok muni ngono mau lho. GR. Ya wis kumpul karo Mbak Eni ae, karo Mbak Eni. Nah, iya. Rangkul, laku. Terus Badhe tindak pundi, Mbak? niki ajeng nyuntekke mbae. Nyekke bae. Mbah Jolang. Mudiar. Kok ngono kok jare bojoku. Rapateken. Oh iya. Ambek kowe lari ngene-ngene lah yo duwe barang dingah ri. Oh iya. Wong sing rusak rai sing dienggo wong liyane. Oh iya aku mampir ngene sampean mau omahe sokone akeh. Akeh uku terayu tak gawe. Sampean mau mampir. to? Mampir, Mbak. Mau dijagongi bojone apa ora? Ora. Lah iya. Lah ngopo? Batinku tak goleki nang bojone Mas Jolang sing endi? Ndani kok disingitne terus kok. Tapi aku angger liwat ngono kuwi Heeh. bengi nek bareng tanggapan. Sudah aku tidak kuat. Ora ngono lek saben tengah bengi niku nek aku liwat bar tanggapan ngono kuwi kok apene klotak-klotak kuwi jane ngopo to? Ya Allah. Klotak-klotak iki sapi sing ngguri. Sapi. Nek bojoku kakok. Ikalkon apa bojo? Mangkono wong. Kuning kang saking Sesuk rampung iki kanca-kanca mau ampir ke Jal. Nggih, wau pun kula beleh kok. Belehke apa? Ah, pecah mau. kanca-kanca mbok beleh. Maksudnya wis tak belehno neh. Oh, Sore pitik. walah mangane do aki-aki. Dek sore sing mampir mangane udah akeh. Aki-aki. Besore mbok ampirno to? Ya, wah, He iku- ora ngono lho, aku iki mendino main nang Kali Ombo gak tau mbok ampirno. Lah kowe nek tak ampirno terus nagih kok. Engko ora wis tak WA. Ngono kucingene ya beda kasih. Ra, engko tak gawekno dhewe. Oh iya. Kulo mangane aki sae. Sapa? Sapa lho Mas? Sing ndi? Sing ndi? Sing ndi? Tapi kanca-kanca rono do gumun. Wah, bojone Julang kemajuan, rambutnya direbonding Mbak ini saiki. Wah. Rambute? Rambute tok. Rambutnya direboding. Ning aku malah kangelan ning gone Pak Cahyo. Kok iso Kang? Ah wingi nane gara-gara reboding mah kene templek geteh tok. Kok iso? Anggur nyapu saiki gedak-gedek jeblok magicom. Blah. Sorry ya Bu ya, sorry. Oh sampean kok mulih ra entuk lawang. Ora entuk. Turu njaba. Ora dadeh aku metu cendela. Julang meh turu ning dhuwur gapura, selamat datang Kali Ombo lae. Kae arep digawe omah tingkat dhuwure gapura. Kulino dene turun jaba. Pasti akan Utari muni aku pe turun jaba dek Eni muni alhamdulillah. Mesti apa mbok wori le? Ora Kudu. Lah ndek bengi-bengi nek WA. Piye WA-ne? Dingin. Masa mong dingin ngono to? Ya tak balesi ora tulisan. Piye, Tak Mas? balesi ndas-ndas ki gambare wong gebres. Wis jenenge emot. Tak kira di WA nanti dijemput lho saya. Tak kira Mboten nih anggere dimuni dijemput walah. Alah gayamu jual mahal. Lah saben kula pamit ngoten niku lho mboten mangkat jenengan ngoten niku. Bintang tamune Mas Jolang mesti WA. piye WA-ne? Adik kamu di mana? Adek. Kayak guyu dhewe. Orang ngaku mesti. Alah. Wewi rumangsa apa ora? Semene kok adik. Lah nek pipis terus piye? Ngene iki ora adik. Lah apa? Aduh.
kaya Putra Wali. Adikku cilik. Lah aku ora cilik. Cilik apane? Tanganmu kaya gedang gablok ngene kok. Cilik. Ning lak lengene tatonan. Niku Mbak Eni. Juk saiki melok terkenal tato. Gambar apa? Gambar wineh. Mok tato gambar wineh. Lho ora percaya. Iki oyote. Kuwi kelek. Kelek to. Perhatian asline karo aku. Terus kiri. Swara kurang permana ning wasesa ngung rom Mbak Eni. Hangung rom marang bendara. Ayo ning omah ya trae icir. Oh icir yo sing gejek sampean ngono kok. Lah nggonmu ngono. Lali ra nggo gejek untum sama nggo gejek ngono kok. Nggonmu atos kok. Tiasu listio pijer nyincangake alis Bareng wong loro terus ditayukne. Ya. Terus ya. terus tresno sesideman Sesideman karya Mbah Haji Sukron Suwondo. dangdut ke. Pinggir Zal, ini Zal. Thank you.
Matur nuwun, matur nuwun. Wah, Padha kewese niki Mak Jange. padha kewese. Nggih, sarwa pantes. Nggih, nggih. Nggih, Iki mau sesideman Jal. Nggih. Permintaan terbanyak iki podang kuning sembah nuwun saking Mas Eko CFC saleh sugeng dalu Pak Igit derek pungon. Salam katur derek CFC sedaya terkhusus kanca-kanca CFC ingkang sami teng lokasi. Nggih, podang kuning nggih. Hadir di lokasi sapa? Wah, iki Mas Jemblok ST. Ya. Sembah nuwun Mas Jemblok turun gunung nggih. Nggih. Saking Gunung Jati Kusuma Jati ya. Iki Pak Mugiyarto iki. Pak Mugi Nggih, dia memantau. pes lho sing nanggap kok Pak Mugi. Aku lalinan no. Pesen lagu pecah 1000. Wih. Sing nabuh pecah ndase. Kuwi lagu senengane anak wedok Jawi. Ah, nggih kok pecah 1000. Dia. Iya. Iki coba dipinangani sing permintaan terbanyak podang kuning sing nembang saka Blitar. Mbak Yosi. Oh, Mbak Yosi nika sing pundi piyayine, Pak? Ngadeg ya. Blitar kutha cilik kang kawentar. Pengen gunung kelon sing ngayomi Blitar jaman jepane gempa Patabrang sing dipimpin Supriyadi Blitar pimpin amu desa koko Mojopahit ana candi penatapan Blitar pimpin layone Bung Karno Dalu Mbak Yosi. Lajeng dalu pucange Mbak Linggo Sugeng dalu. Sowan wonten dalipun Pak Mugiarto. Nggih, matur sembah nuwun Pak Saking fraksi Mugiarto, Demokrat. Saking fraksi Demokrat. Demokrat. Nggih. Pun nate wayangan rin teng mriki tetakan men nanggap kula ndelah tanggalane pun kebuah. Oh, Jojo. ngoten. Lajeng Dik Cahya Kuntadi teng mriki. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Iki digoleki selane dhewe no. Ya alhamdulillah. Bengi iki iso sowan. Nggih. Permintaan podang kuning. Podang kuning. King Mbah Tresna nggih menika. Nggih, Mbah Tresna Jatal katur Mbah Warlan ingkang wonten Samarinda Kalimantan Timur. Kaltim. Nggih. Kaltim padha mek kene. Kok iso Kaltim mriki niku nek mriko Kalimantan Timur. Heeh, lek kene. Kaliombo Etan. Kaltim. Kaliombo Timur. Nggih, sae padha. Sae. Tak kira Julang main ning Kaliombo isin jebule ora. Walah isin bangeng grendep kok isin. Gak isin. Ora. Coba ndelok karepem ora ya wis. Ditelok bojone sampean ya gak isin. Ora isin, duwike gurih kok. Ngono ki apa nek balik terus duwite kok setore bojomu? Iya piye? Gak. Lho kok gak? Ya iya jeneng wong lanang ki nyambut gawe ben dienggo cukupan keluargane. Ngono lho. Wong seni ki angger ning dinggon kok ning daerah dhewe dadi iku berarti bakal dadi seni kang dhuwur. Ngono. Oh ngono. Oh, kandhane. Mosok dhuwur. Lah kae nyatane aku trimo wong Kaliombo ndagel karo wayang ming ndagel bogang. Bogang, Pak Bogang Perlu kene. ibojone wong ya ora isin ning Kaliombo. Kemen toprak. Main toprak ancene Oh, kok. pas main to. Gelut karo Pak Yoto dulure dhewe ya ora isin. Tak kira ora oyo-oyo anti pas ngundang Pak Lurah jebule ngetoprak, Pak. Kok undane Pak Lurah? Iya, iki tukaran kalau bukan mek duwe. Masyaallah. Niki dirawuhi Pak Kades Telgawah Gunem. Nggih. Nek iki sing kurangan saiki. Ketoke Pak Kades Telgawah iki sampeyan yo pengen wayangan dhewe. Nggih, jatine Nggih, pun dirubah-rubah. ajeng wayangan. Nggih, wong nyuwun fragmen ketoprak nggih. Pak Pardi nggih sembah nuwun Pak. Nggih. Nggih, coba podang kuning dibawani Mbak Yosi. Podang kuning nggih. Nadyan wujud. Nadyan wujud temong peksi
upama lho Ijol, upama nek Yosi dadi bojomu ngono piye upama iku rupa. Umpama aku dadi bojomu lho Mas. Ya, kan ya kuwi ibarat kan umpama ki ya kena balik to ya to. Nek sampean dadi bojoku mestine kan ya bahagia sejahtera uripmu. Ora perlu ngopeni aku banget-banget. Wong aku dadi wong wedok ki iso golek dhuwit dhewe ya to. Aku open-open ning omah ya pinter. Aku masak ya pinter. Resik-resik omah aku ya iso. Waduh. Kok waluh? Kok kembar nggonku sing ning omah? Ya ngene iki. Masa nggonamu ya kaya aku? Iya. Sumpah aku turu lho gak tak arani TV ra tak pateni apa pijine Mangklek mundarane TV ra. gremengi nggon kuping. Layak kowe ndek kanane turu ning amben kok helman. Jenengan ampun kandha-kandha. Aku ruk nek dolan ning ngene jolangan mesti bengi-bengi. Oh ngoten to. Oh lah ning omah ki helman. Iya, wong bojoku nek gugah ra kaya wong-wong kok. Nganggo watu. Warunge ngarepan wis tutup. Iku helman sapa jolang? Kowe lho. Kok kaya tikil kacang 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 apa ini? Kecambah. Aku anggere awor kowe ngene ya asono. Asline kowe cinta ya. Oh, asline kowe iki cinta, sangkekno kowe kan keblondro ndek ben pacaran karo Mbak Eni kapokmu kapan. Wong oleh aku wis mending-mending kok terus milih Mbak Eni. Rumangsamu ya. Entuk wong lumu ngono ki rumangsamu penak. Yo kapokmu kowe terus ditinggal Mbak Eni. Lah aku bar kowe bangun ki jeding Mbak Eni ngramike omahe kowe ditinggal. Lho, syukur wis entek pira kowe karo Mbak Eni. Yo, lek karo aku lek yo genah. Aku ora njaluk apa-apa malah tak bandani kowe. Yang penak karo aku. Lah terus mari ngono kok bilang. Kaya sing ning omah. Kaya sing ning omah. Mangkel aku. Becak bandani. Telek. Kok iso telek iki lho. Mangkel aku. Lah aku mbek ini kene wong saling sayang lah mbek. Wah, umurku ngantek nang 2 dina. Kok iso 2 dina? Mesti kok Jumat diumumkan. Innalillahi. Sedo mergo di Pedhot ususe. mangkelno wong. Sedo. Dadi bojone Yosi ini ora dawa ususe wis wae. Sedo mergo diunen-uneni. Ande bojo ngene aku tetep cekak umurku gulaku dadi 700. Kok digal gulane. Kok gula-gula tekanan darah kok. Mesti anggere aku mlaku sing seneng mah sing tak liwati. Kok iso? Ulah jolang, ulah sing dingeti ngene iki atiku lara ora wani. Atiku lara ora wani. Diempet. Mati. Mati. Lah pancen karo kowe tak mek bandamu bae kowe kok melarat. Bisa. Kok aku iki ambekan kok iki lho wonge. Angger tanggal 5 bareng aku ning BRI. Endi lho? Pokoke wangi kudungan. Lah iki sakmene kan kudungan kabeh. Cancuk tuntutan kabeh. Oh, gregetno. Wong urip kudune bersyukur zaman now itu harus berkaitan yang dinamakan utang. Nek awake dhewe sing duwe utang disyukuri mergo cek digugu utang. Oh, ngono. Mulane utang. Oh. Mulane utang ning ndrendek ning dina-dina ya kowe. Ngeraketke kekadangan. Ji, kancane ben akeh. Ayo, aku iki kancaku BCA eneng, BRI eneng, BKK eneng. Walah, Mak. Kok akeh to, Pak? Kula niku mantri bank niku mah do nginep. Lah kan nek nginep, saking akrabe karo Saking akrabe apa? Ya ngenteni kingko. Oh iya. jebule kok ngenteni. Dengi cah wedok-wedok diuji jari bojoku. Ana wong wedok-wedok. Ayo kok ora mbok temoni ki wedi aku ya. Sapa? Meneng ae Bu, aku ndelik meneng ae. Iku wong nagih. Oh, kene wis ndelik ditagih malah ndek ning lemari disingkap. Ayo metu. Lho kan berarti kan ya cemburu, berarti ki bojomu ki cinta Wis tak karo omongi kowe. rasah cemburu kae mono lesing. Walah. Terus ke. Apa? Agawe taline berantak. Alek. Ya aduh mati. Wes. Dadi kowe moh karo aku entuk ngono iku. Tak kandhani. Ngono kuwi
kuwi penak open-openan. Penak open-open nek rupane ngono ya tak entengno anduk. Lah piye? Ah. Jenenge jodoh kan yo lho, Mas yo kaya ngono ngrejekeni. Masalah domongi kok. Aduh, delok kaya dami garing. Kowe nek ndelok ketoprak ngono kuwi to, dekne ning ngarep. Ketoprake ngarepe kan ana gambaran undak-undakan. Nggih. Gayane dekne meh munggah ora iso klorot. Malah lek. Ya Allah, ndik iki wis tak untir lho, kok isih rene. Kok unter apane? Ndas. Model angger Berarti kurang banter lah muntir kok balik. aku mau wis kei bocoran. Kowe nek Piye? mateni Alek untir ndase gulune kayak yawu. Kayak mateni jobirang. Terus kayak Mbak Yosi, mumpung iki dipantau kanca-kanca saka Cilandak, kanca-kanca marinir, sing dipandhekani panjenengan Pak Jenderal Marinir Bambang Sutrisno. Kanca-kanca angkatan laut ndak bengi do memantau cakrane ngerat. Sembah nuwun Pak Jenderal. Nuwun. Lanjut. Halus manis termera ati. Wasapenggan kula Kanca-kanca Jati Birawa mantau guri kelir, Jo. Oh, Jih. Mas Sendo sakon. Dalu, apik-apik ya. Iki sing jenengan ya dipirsani sinden Kaliombo. Sopo? Sugeng dalu mae. Sinden Kaliombo. Sinden kali apa? Tembang iki lah hafal lah ya. Apa iya? Iya, ya jajal ya. Ayo. Langsung jajali. Ayo. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana. Lah nek mau jenengan nembang kono ya melok. Ngono kok ya. Seneng nyang. Oh, seneng tak klilipen. Terus Mbak Yosi. Golek isi podaan Mas Gugun CFC Kaliori, salam untuk yang hadir di lokasi kanca-kanca CFC. Ngapunten derek saged derek nobar Mas Gugun Kaliori. Pak Sakur. Rene Mas. Lah ku wis dioprok ning kono kuwi lah klebas. Oh klebus. iya, juragane Bakul seng. Bakul seng. Ya. Baja Mustika. Tomongi. Lah. Ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi Garap Gonggo Minonan Kodang Kuning karya Pak Darno saka Ngawi. nggih. Dadi kudu dijelaske iki sing aran sapa. Nggih. Nek limbukan iki nek wayangan nek meh sak tembang niku wektune iso suwi ya, Jol. Nggih. Nek ketoprakan ora. Wah, ketoprane ku ngantek Lagune amok. apa, Mak? Anu Jogja istimewa, Mbak. Iya, Mbak. Tak tung. Suwuk terus neh. Apa meneh, Mbak? Kene maju nduk ape nyanyi apa? Latihan Ngawi, Mbak. Tak tung. Iya. Kowe nek ketoprak ngono nek wayang beda. Ayo sekali-kali nonton suasana wayang. Emat-matan. Kodang Kuning buka saking vokal. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora kresan keluyuran anggolek sing tak sayang mobeng miteran gongku golek ora krasa esuk awan kali
Ngene iki jenenge Pak Mugi iso nyenengke warga sedaya. Nggih, panjenengan iki ora eman dienggo sapa-sapa wis nyah-nyoh estu. Iya, ini Pak Mursid terus pengen. Wah, murah kok iso meriah ngene. Larang tiwas aku ndek iki larang. Jane wis tak WA lho ora ngandel lho. Lah tanggalane dhewe wingi yo ndelah kebak kabeh. Nggih, kleresan pas acara Pak Mursid. Kula ki ambek nggih pas sibuk enten acara. Cobi menika pamundhutane Pak Gunaryo. Menika sing nembang nggih saking Blitar Mbak Sulis. Nggih. Sulis Eva. Aduh. Piteke anyar jol. Coklat-coklat mangkak. Gila kok mangkak. Nika warna emas mak cange. Ngadeg Mbak Sulis.
aja padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel. Gunasih pripun, Pak? Pak, kok urung lho ya? Pripun, Mas? Urung ngantek salaman lho panjenengan. Ono acara Pak Gunasih. Badhe kondo. Ditenggo teng sluke Bapak. Nggih, sembah nuwun pinjang panggih wonten sluke. Nggih. Cik Rolu Patmo wakil salah setunggal monggo. Bagus nggih kondur dereke bagus. Somben Jalali Jalo 5 November. Oh, nggih. Ning maune meh ning Mondo Teko, Taman Mondo Teko, lokasi pindah di halaman stadion. Nggih malah jembar nggih. Kula siange ngisi acara teng Semarang nika. Acara apa amane ning Semarang? Yo, nguras kali gawe. Wali gawe kok kuras, wis asat saiki kok. Mbok kowe nguras kali untu ngono. Alah pun tak kuras malah kula sing keblegok. Iya. Menika saking Pak Gunaryo, nggih tretek ciut Mbak Sulis. Alhamdulillah sukses karo kanca-kanca bersama Pak Mugiarto. Iya. Lurah-lurah ki ya hadir. Nggih. Khususan lagu ini untuk Pak Kades Kaliombe. Cik. Tretek ciut. Amin. Sapa ngerti sampeyan Pak Kades ya wayangan dhewe. Ajeng ampun pitik niki. Oh ngono. Iya, nggih. Jineman kretek ciut. Tine bawong kok medune Medion Ngawi. Wo, ngono. Kretek ciute iki menuju Medion Ngawi. Ciut banget. Kretek ciut rada dawa. Wis. Kretek ciut rada dawa. Gerebek liwat ngular kambang lagune.
Retek ciut sampun. Nggih, menika pamundutan saking Pak Gunario. Nggih. Pun bacutke nganu. Napa? Medyon Ngawi, Jal. Walah cocok iki.